menika panyuwun saking Mbah Sugeng kalih Agung nyuwun Jonggrang. Nyuwun Mbak Sulis Yaningsih. Monggo Mbak Sulis. Tiwas Mbak Sulis ayam nembe nyendok, Mbah. Rumase Mbak Ima, Mbak Im Sulis. Sing ngembang ya. Paringi ketoprakan Mas. Iya. Jonggrang ngerti Jonggrang saiki negaramu ana segara wis berdagang oke prajurit kang wis gugur ning palagan lan uga kang masmu Prabu Bala mati saka tanganku kenu ajiku bondo saka sirahe sumtir panene ora kena pinukup Jonggrang. Mula saiki kowe manut Jonggrang wis dadi kukubananku. Mula Jonggrang kowe ndak boyong ndak samana kira Prabu Damarmaya ing pinging bakal tak suning ki daup wong ayu. Bandung. Piye Jonggrang? Kabeh kangmasku wis mbok percaya. Kabeh wis mbok pateni. Kok njur kowe arep tresno karo aku? Arep boyong aku? Wis Jonggrang, yen kowe kasembadan dadi bojone Bandung, ora ning bakal rasa. Bakal tak mulyake mukti mau donya Krawati. Bandung. Piye? Ora sudi aku dadi bondo. Lho, Mergo yen sugih kowe ora kurang sugih Bandung. Baguse ya ora kurang bagus. Apa aku gagah ya ora kurang gagah. Pancen kowe kuwi gagah tur bagus. Paling lho ya. Wis Jonggrang, manut kowe yo ngayu. Ning aku ora sudi dadi bojomu Bandung. Lho, apa aku kurang bagus piye? Apa aku kurang gagah? Ora Bandung. Aku ora sulap karo bagusmu, ora sulap karo bandamu. Jonggrang. Kowe apa penjalukmu bakal tak turuti Jonggrang? Marga aku putra ratu pengking Prabu Damarmaya sugih bondo sugih donya. Bandung. Iye, wong ayu. Yen pancen kowe maksa, aku kudu dadi bojomu. Aku njaluk bebono Bandung. Oh, Jonggrang wong ayu. Bebono apa sing kok suwun Jonggrang? Mesti ndak turuti Jonggrang. Apa kowe kepengin Mas Picis Raja Brana bakal Ora. apa wae? Rungokno Bandung. Aku kepengin mbok gawekne candhi. Cacahe 1000 ning sewengi kudu dadi. Kowe iso Bandung? Bandung nyawang aku to, Ndung. Jonggrang. Aku ning kene sawangen to. Iya. Ndung. Piye? Bandung. Apa penjalukmu bakal turuti nanging enten ana sawetara wong ayu Bandung tak manjing muni sanggar pamujan nyuwun sing jawata bisa kasempatan penjalukku candhi 1000 Jonggrang. Bandung. Bandunge kok nyawang malah mengkeret to. Sawangen aku dhisik Bandung. Yen to kowe pancen tresno karo aku sawangen aku Bandung. Iya. Bandungnya jual mahal. Jual mahal aku dikuri ya. Kandhane kok iso. Kowe gelem ngudaneni apa sing dadi penjalukku, Ndung? Iya, candhi 1000 pasti kesempatan. Mbok madhep rene sithik to. Ora gelem adem saya. Njaluk diongkek jebule Bandung. Lah. Iya Jonggrang, wis enten ora Jonggrang yo. Aku tak manjing ngono sanggar pamujan. Nyuwun sing jawata bisa kasempatan. Wis enten ana sawetara Jonggrang. Tak. Jonggrang, hei Jonggrang, kok ayo Jonggrang. Hai, aku nih kene Bandung.
Bandung cara ndi to? Penjalukmu candi sing wis kasembadan Grang. Apa iya Bandung? Iya, Ning aku durung percaya yen aku durung ngitung candine Bandung. Saiki hitungan wong ayu. Saiki tak hitungi ya Bandung. Iya. Sing ana ngarep kae candi apa Bandung? Candi Sanggar Pamuja. Sanggar Pamuja kae ana 500. Sing sisih kono kae sanggar apa Bandung? Kandang kuwi jenenge Kembang Sewu. Kembang Sewu kae ana 599. Lho, kurang siji Bandung. Aku ora sudi dadi bojomu. Isih kurang siji Bandung, aku emoh Bandung. Yen Grang kurang siji. Wis to Grang yen kurang siji mengko tak yasake siji minangka ganepmu Grang ya. Lah ya sing kono 500 sing kono kok mek 499 Bandung. Oh, jonggrang. Kowe tetep puguh, Grang. Oh, kowe ngapusi Bandung. Kowe apus krama marang aku Bandung. Oh, jonggrang. Senajan kowe ayu nemu mung kanggo Bandung wae ya ning ngarepmu iki. Jonggrang. Halah Bandung rawani madhep ae kok. Wis, Grang. Kowe aja apus krama marang aku, jonggrang. Senajan candimu kurang siji minangka ganepe kurang siji kowe Grang. Wis. Apik kaya ketoprak Sri Kencana nang radionan. Mas, Deng. aku didadekne patung lho iki wisan ra iso obah lho iki. Dong, tanggung jawab Pondong. Siap. Siap piye? Monggo yen rampung. Iki wis dadi patung iki isane obah nek diusapi dhuwit 100 iki. Lho, Metu mak seret. Diusapne mah aku lek ora diusapne. Sakit patoke. Sakit. Jalukane ya. Aduh, iya. Diusap ping 3. Nenek saring. Aja. Saru. Bantai sikit. Panjenengan kok saged ngetoprak niki pemain ketoprak to, Pak? Mantan. Nggih, napa mantan? Pemain ketoprak nggih. Grupe bubar. Mandan bubar. Oh alah, kok nggih saged ngetoprak Nggih jenengan. nderekake niku. Nggih menika nggih saged nembang berarti nggih. Nggih, monggo. Nggih, tembange Rara Jonggrang nggih. Iya. Nggih, siap. Monggo Mas. Monggo. Rara Jonggrang. Loro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Amuk harap yen aku nang kasmaran. Luas pajak prajuritmu kalah perang. Amula kowe dadi wanita yo. Jangan bendong kowe aja aku maluko. Peran iki kanggo kuturung rampung. Bela mati Kang Mas Prabu Kupana. Kanggo sendok labuh ing Wonosobo. Tobat kowe wani kebaran. Apa ora ngerti yen Bandung lananging jagat. Apa ratu anggih Prabu Darmoyo. Aku kuwi Haji Sak
iya jenggrang manunmu tak ora jenggrang kuwi pancen ayu ora ngerasa yen aku nandang kasmaran mas apa jak ngoprat juritmu kalah berat amulo jadi wani aku ora ngerti yen bandung lanangin jagat ratu ing Prabu Jamarmoyo aku duwe haji sakti bandungsa ora kondreng manuto asam mungkin Mbah Nawi. Mbah Nawi, nggih matur sembah nuwun nggih Mbah Nawi. Nggih. Niki ikhlas napa mboten nek ngusapi bathuk niku wau? Ikhlas. Upami tambah setunggal pripun ya? Nggih. Nambah lho Mas. Heeh. Anu Mas, janda baru Mas pripun? Janda baru. Nggih. Pol-polan iki pol-polan kabian. Nggih. Niki tetap kalih kula napa? Tetep kalih Mbak Ima ya. Mbak Ya Ima. bagus. Mbak Ima nggih. Oke. Nuwun sewu Mbak Awi. Jenengan pirsa sing Mbak Ima sing pundi Mbak Awi? Sing wungu ngoten nah. Awas Mbak. Nggih pun apal nggih. Awas. Nggih. Mbak iki penggemar berat teh Mbak Ima nggih, Mbak. Berat Nggih. banget nggih, Mbak. Nggih, beratnya kira-kira nggih 20 kilo mang. Mbak Uti nderek mboten, Mbak? Mbak Uti nderek mboten? Wah, Wah. Aman, Mbak, aman, Mbak. aman di balik papan. Sampun dibalik papan, Mbak. Iya, bar Mbak Sulis, Mbak Ima. Bar Nggih. iki tanduk malih Mbak Desi. Urut. Nggih. Kurang loro iki. Nggih, pripun, Mbak? Tadi duit kalih Mbak Uti Ima. Kuat sih kuat. Oke, ayo gas. Watuke nek ngono kuat nganti sok jemuah ora, Mbak. Monggo. Kuat, ya maksudnya kuat nembang ngoten lho nganti. Ayo. Monggo. Ayo Mbak Awi nggih, ben amen nembang nggih.
Deg-degan jantung deg-degan nalikane aku krungu kabare ora iron aku ora ngira apa bener sliramu wis pisan ora Mbak Ina ora Boten. Ternyata pemas mas. Ambekan sik, Mbah. Aja mutah nang kono lho, Mbah. Angel mati, angel Ngene iki apa ya, Cek? Uyep. Pijet tono. aman. Mbok Aman, menawa ya, ana Mbak. bagian sing sik urip. Iya. namanya tambahin bagus. Iki janda baru iramane rock and roll iki. Teratapan cinta teratapan orang ireng kepangge kali sampeyan tak kira pas sampeyan isih musang ala cepulan sampeyan juga anyaran ayo dia ngomong tuku mas ning kutha Semarang lagi ketemu lagi berani bilang sayang Sabtu dek malam minggu aduh kok ayo gawe bungane hatimu menyang selemas tuku sepeda biru aja sembrono najan aku cenderung ini ada anyaran loh mas iya iya Mbak asale deg-degan deg-degan aduh deg-degan atungku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora ngira aku ora nyewo apa bener sliramu wis pisan ora diima wong ayu Entekno, Mbah. orang ngono lho lah sing dijak duit ki sapa kok ora diadepi blas ngono lho kok ngono. Nah. Lah ngono rek ketok brengose sing kaya korden iku ana. Eh? Iki ya, Pak? Ana brengos nek kaya korden iki lho, Mbak. Lek tarik-tarik. Lah korden apa sapu? pasangan Kaya bongkokan damen lho, Mbak. Nggih, tapi anu nggih, mugi-mugi awet yuswanipun nggih, Mbak. Amin. alhamdulillah amin Remen nggih, Mbah Wi nggih nak remen Awet penggali. nom nggih. hari nyawet Oh, Sehat, awet, amin. penting sehat nggih. Teratapan mas mas. Teratapan jantung teratapan talikane kepangge kali sampeyan tak kira pas sampeyan isih hujan malah cepulan sampeyan juga anyaran gedhe getu etelo petok ayo dik gendang opo-opo tuku mas ning kutha Semarang lagi ketemu
gawe bungae hatiku Panjang solo mas tuku selendang biru aja sabrona nadyan aku cendera matur nuwun Anjir, alhamdulillah kuat awakku sehat amin amin matur nuwun Eh, matur nuwun nggih Mbak Nawi sanding gitu wow.